Here, ono sing ngomong jarene lek keken mangan terong garene lemes. Emang iya ta? Pas aku mangan terong terus ya sehat. Ya wes lah, peduli amat wong ngomong apa. Dino iki aku masak terong re. Tapi aku gawe terong batik re, langsung diketok-ketok dadi loro pas digoreng sampai alum ngene lho re. Nek wis mari golekno koncoe re. Ndek kene aku duwe tempe ya langsung tak ketok-ketok tak goreng sampai kecoklatan ya ora ya mari ngono entasan pas gledakno sih. Bahane kabeh wis siap ya disiapno bumbune re. Terus nang video ya langsung alusno nggih blender rek cekak pegel-pegel. Soale wong wedok iku bengane gak masak tor re. Penggawean liyane ya sik numpuk rek. Kan malah curhat kan? Ya gak apa-apa ya rek ya masa disambi curhat ngene iki ya. Lah iki bumbune wis halus langsung ae panasno Rek sampai bumbune ku bener-bener tanak ya bumbune rek. wis tanak ya cemplungno rek sedep-sedepane. Urang maneh, urang kan larang. Masalah Mas. Gampang, iso diganti teri rek sembarang wis pokoke sedep-sedepan. Nah, ambune wis bereng-berengan kan ngene iki rek terong ambek tempe Tambah kecap sithik ya, pas tambah banyu sithik cek tambah ngresep Wis ta, rek. pokoke menu iki bener-bener mantul. Aja lali dijajal yo.